Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 47. Wa idh yatahajjuna fin nari fayaqulu dzu'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum taba'an. Wa idh yatahajjuna fin nari fayaqulu dzu'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum taba'an. Inna kunna lakum taba'an fal antum mughnuna anna nasiban minan nar. Inna kunna lakum taba'an fal antum mughnuna anna nasiban minan nar. Qala alladzina istakbaru inna kullun fiha
khazanati jahannam وقال الذين في النار li khazanati jahannam da'u rabbakum yukhaffif anna yawma nasina wa alimna minhu ma jayna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa id yatahajjuna lan nalikane yatahajjuna tahajud apa istilah itu? Berdebat, adu hujah, ngerti hujah? Nah, finari ing dalem neraka. Dadi nek neraka terjadi perdebatan. Nah, sampean pengenane apa? Debat kandidat. Lah iki debat nek jero neraka. Payagulu mongko ngucap sapa ada apa uang kang apes kawan rakyat lilladina maring ake istakbaru kumedi sapa ake gede sapa ake gede apa nih? Gede pangkate, gede bondone, itu gede awake. Inna sak temen ingsun kuna ingsun lakum marang sira kabeh iku tabaan ing halim manut. Fahal antum mongko ana ta utawi sira kabeh iku menuna goni ku sugih nolak nanggung ana saking ingsun nasiban nasib apa nasib wis nasib ya iki apa nasib nasiban minan nar nasiban nasib apa nasib bagian minan nari saking neraka. Ayat sadurunge nerangno neraka iku ditegakno nang gone wong akeh esuk sore dituturno glu calone panggonan sampean sampai temeka dina kiamat. La Fir'aun dilebokno nang gone asyadda adab luwih bangete
siksa. Akhirnya terjadi gegeran pimpinan karo bawahan, kiai karo dosen karo mahasiswa, guru karo murid, pendekar karo apa? Pendekar karo jenderal karo tentara karo prajurit. Jadi pimpinan karo bawahan, atasan karo bawahan. Geger. Inna kunna lakum tabaan, aku biyen manut sampeyan. Wal antum mengenuna anna nasiba minan nar. Si sampeyan iso nanggung siksa iki ya, bagian adab iki ya. Akhirnya usul ya Allah, jenengan paringi tambahan adab yang niku. Tapi dijawab oleh Allah apa? Likulin di'fin walakin la ta'lamun. Surat Al-A'raf ayat 38. Qala dakhulu fi umamin qad halat min qablikum minal jinni wal insi finnar. Ulama takhat umatun la'anat ukhtaha hatta idza taraku fiha jami'an qalat ukhra li ula rabbana haula yadalluna fa'atihim adzaban dhifam minan nar. Qala likullin dhifun walakin la ta'lamun. Semangsane wae iku teleponan neraka sing wis mlebu dhisik nglaknati kancane nalikane ketemu di gone neraka sing akhir ngucap nanggone sing awal. Pengikut mengucap nanggone pemimpin imam. Rabbana haula yadalluna, ya Allah niki tiyang sing ngasaraken kula. Fatim adzaban dhifam minan nar, sampean dikelaken siksane. Niki pimpinan kula nyasaraken kula, sampean tambahi siksane. Tapi dijawab oleh Allah, likulin dhifun, masing-masing dilipat gandakan. Padha wae sampean. Jadi ku gegeran antara pimpinan karo bawahan, imam karo pengikut. Makanya hati-hati sampean, jangan manut ae. Mulane apa? Jangan taklid buta. Tapi apa? Tapi mengikuti dengan tahu dasarnya, dalilnya. Ora kok syukur manut tok ae. Kadang-kadang ya ngono nini. Masih nang neraka tak peloki. Mosok salah. Sampai kaya ngono. Jadi wis apa taklid buta. Jadi masih dicana neraka ya wis melok ae ngono lho. Sampai kaya ngono. Lah meneh neraka gegeran. Ngene iki awake dhewe mlebu neraka, sampeyan iso nanggung ta? Bukan, surat Ibrahim surat ke-14 ayat 21. Ma ana bimusrikum wa ma antum bimusrikhi. Ini wa barazulillahi jami'an qala du'afaul ladzina istakbaru inna kunna lakum tabaan fala antum maghnuna anna min adzabillahi min sai
qalu la hadana wa la hadainakum sawaun alaina ajazina am sabarna malana min makis. Dadi dibaris nang ngene awak kabeh duafa ngomong nang ngene istighfar. Inna kunna nakum tabaan, aku biyen manut sampean fa untuk maghnuna anna min adabillah. Sampai isa nolak siksa ta. Qalu law hadana wa la hadaina. Kok aku biyen oleh pitutur sampean tak tuduno. Sawaun alai padha wis ajazina sabarna marana min makhi sampean awake dhewe ngersula utawa sabar gak ono nggon ngalih. Jadi yang niku mang termasuk setan yang ngono. Ma ana bimusrikum wa ma antum bimusriki. Sampeyan gak iso nyelametno aku ya gak iso nyelametno awakmu. Padha wae sami mawon. Jadi wis gak ana gunane. Jadi wis cuma sambat-sambat tok. Surat Saba ayat 32. Qala alladziina astakbaru alladziina stud'ifu ana nusaddatnakum anil huda ba'da ja'akum bal kuntum mujrimin. Wa qala alladziina stud'ifu lil ladziina astakbaru bal makrul laili wan nahar itamuruna anakura billah wa naja'alahu andadan wa sarna damata lamar ahul ada wa ja'alna al-aghlala fi a'naqil ladzina kafaru yujzauna illa ma kanu ya ma'lun. Dadi wong sing gumedhe ngomong nang gone sing apes, atasan ngomong nang bawan ana nusaddatnakum anil huda. Lakum biyen ngalangi sampean ta oleh pituduh. Bae ja'akum nalikane pituduh wis teka marang sira kabeh. Bal kuntum mujo sampeyan iku ajene wong dosa. Akhire diwales karo bawane waqal ladzina stud'ifu ladzina takbaru bal makrul laili wan nahar. Au sampeyan lumoro awan bengi ngerayu Eta murunana anak pura billah supaya aku furqan Allah. Wana ja'alau anda dan supaya aku dadekno sepepadan maring Allah. Wa sarrun nadamata menyembunyikan apa nadamata? Ketut. Lamar awul adab nalikane ya bro siksa. Akhirnya dicatok dulu nih. Na'udzubillahi min dzalik. Wa qala ngucap sapa alladzina istakbaru wong kang padha gumedhe inna sedene kita kulun iji-ijine fiha ing dalem neraka wis padha ae wis awake dhewe mlebu neraka karo inna wasdina awaiqad hakama teman-teman wis ngukumi sapa wa bainal ibad antarane pira-pira kawulane. Dadi wis percuma geger ndek kono sampean gak iso nyelametno aku ya gak iso nyelametno sampean ajazina am sabarna malana min maki sampean ngersula sampean sabar gak ono nggon ngalih. Na'udzubillahi min dzalik. Mulai perune ngaji ku ben ru dhisik bener dhisik salah, mana yang hak mana yang adil, haram sing halal di sing subhat sing jelas. Ayo sampeyan gak tau ngaji, karo mau anut ae. Ayo anu melok ngono ae. Wis aku apa jari sampean wis. Wal dicana neraka melok ae. Na'udzubillahi min dzalik. Terus waqala ngucap
sapa ladina wa ake finari dalam neraka li khazanati jahannam maring satpami jahannam. Khazana apa khazan? Khazin? Penjaga. Siapa penjaga ya? Malik. Li khazanati jahannam maring satpami jahannam penjagane jahannam. Ud'u mungkin donga pampean rebakum pangeran sira kabeh. Akhire ngomong nang satpame, "Cak, sampean jauh nang pangeran." Ya khafif dientengake anna saking ingsun yauman sedina minal adab saking siksa. Sampeyan ngomong nang gone pangeran supaya dientengno sedina ae siksa iki. Mosok esuk sore awan bengi selal digepuki dibakar digepuki maneh kak leren-leren mbok ya aku dientengno sedina ae spray ngono lho gak usah disiksa sak dina ae. Kan ya surat Al-Baqarah ayat 86. Ulaikal ladzina astarawul hayatad dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul adzab wa lahum yunsarun. Dadi ora dientengno adzabe, ora ditulungi. Nauzubillahi min dzalik. Lah apa sih iso nulung? Ya samale dhewe-dhewe. Lah sampean duwe amalan apa sing kanggo iso nulungi? Lah nek Islam falan nazidakum ila adaban mongko ora nambahi sine wae kejaba adabe. Surat Al-Baqarah 175. Ulaikal ladzina astarawu dalalata bil huda wal adabil maghfirah. Kama asbaru malanar. Mengkau dai apa sabare wae ndi? Nauzubillahi min dzalik. Dadi ngomong nang gone penjagane tulung po dientengno sedina. Minal adab saking neraka. Karo satpami kira-kira muni ya apa rek? Bukan, surat 23. Surat Al-Mu'minun ayat 100. Surat Al-Mu'minun tutup ya. Tadi apa disentak dek neraka isa'u fiha wa la tukalimun. Seratus 108 ya. Wal astagfirullah. Angka 8 tak kira 0. Mulai 106 ya.
Qalu rabbana ghalabat alana sikwatuna wa kunna qauman dhalin rabbana ahrijna minha fa in udna fa inna dhalimun qala saufiya wala kalimun. Dadi wae ngucap ya Allah pangeran kula dikalahaken kali penggede kula ini termasuk kaum sing sasar. Do pangeran kula jenengan dalaken kula lamun kula baleni malih berarti kula termasuk tiyang ingkang zalim. 108 Kala saufiha bala tugas menengo ngomong ae. Rame ae. Dadi karepe njaluk apa? Keringan malah disentak. Meneng. Ngomong ae. Degone dia malah wis jerita sak kapokmu. Bengok-bengok sak karepmu. Surat apa itu? Surat Furqan. Supaya tidak benar dewi. Dadi apa aja jerit titik wis sak kapokmu. Lata ta'u subura wahida wa ta'u suburon kasiro. Ada yang tanyakan? Tadi itu ya sebagai perhatian kepada kita, jangan sampai astagfirullahaladzim. Surat Furqan ayat 14. La tad'ul yawma subura wahida wa ta'u suburan kasira. Wa idza ulqu minha makanan dhayiqan muqarranina da'au nalika subura. La tad'ul yawma subura wahidan wa ta'u suburan kasira. Dadi nalikane dilebokno ndek gone panggonan sing sempit digandeng ndonga bengok-bengok. La tad'ul yawma subura wahidan jane bengok sepisan. Wa ta'un suburan kasira bengok sak karepmu sing akeh. Tapi kak apa percuma tak berguna. Naudzubillahi min dzalik. Mulane setelah kita tahu hal semacam ini, hendaklah kita hati-hati. Ojo kok manut wong sak karepe dhewe tanpa apa? Meneliti bener ta enggak iki? Dalile apa? Kalau dalile manut ae. Dijak nang gone neraka muat ae. Ada yang ngono anjene wis apa jari wis masih nang neraka tak peloki ngono sampai kaya ngono saking apa oleh taklid kita. Nah untuk bilaimin ya apa sih bener ya tabi mengikuti dengan mengetahui dasar
hukumnya. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa sehari-hari. Orang tua. Sayyidul istighfar. Antivirus. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.